Oh, ano? Dari sampai cetak oke. Suwe, kowe ora tau ketok ning endi? Begini, Kowe nak duwe masalah cerita mbek kancane. Ora yo gunane kanca kanggo opo? kanca ya kanggo mejeti. Kanca ki kesusahan kok ndak malah guyon. Hus, kowe ngono lur. Loro, Cuk. Ini cerita para koncone. Aku agak diselingkuhi pacarku, Pra. Selingkuhi. Bocah kok senane guyon wae. Iki lho koncone ben cerita. Wis lah. Wis tak ngrungokke iki lho kancane. Ki ono kanca-kancamu cerita masalah apa? Bocahku kuwi gue milih sing tepane ninja. Tidak sing tepane Astra. Apa koyo ngene rasane wong ora duwe. Rasa dipikir tak kandani karena bisa saja dia sengaja diciptakan oleh Tuhan hanya untuk memberi pelajaran hidup yang berharga. Wes rasa diketumi dong. Wong wedok ora mung siji kuwi. Sik ana kanca-kanca sing peduli karo awakmu. Iya ora cah? Iya. Semua ya kanca-kanca. Sampai wis nasihat aku. Bayangkan begitu sakit ku rasa.